liridhoillah wa li syafaati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa khulafai rasulillah Abu Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali radhiyallahu anhum wa khususan ila ma'rifati al-kitab wa Sayyid Ahmad al-Hashimi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid darain amin al-fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد, para jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu rahimakumullah, alhamdulillah wa syukurillah biidnillah wa bi'aunillah dengan izin Allah subhanahu wa ta'ala, dengan pertolongan Allah subhanahu wa ta'ala, pada kesempatan menjang menika kita bersama sahabat hadir teng masjid Al-Azhar. Mugi-mugi ingkang hadir mriki dipunparingi panjang umur, sehat wal afiat, rizkine kathah lan barokah, ibadah saged istiqomah, besok nalikane wafat husnul khotimah. Allahumma shalawat salam mugi katur sumatur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kangge panjenengan sedaya jagateng syafaatipun menyang dinten kiamat. Bismillahirrahmanirrahim. Nerusaken pembacaan kitab Mukhtarul Ahadits An-Nabawiyah. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, inna Allah ta'ala yuhibbu sahla at-taliqa. Inna Allah ta'ala sa'tuhuni Allah subhanahu wa ta'ala iku yuhibbu demen cinta sapa Allah as-sahla ing wong kang gampangan, at-taliqa kang ajir wajahe, kang sumeh wajahe. Tetes ibu bapak rahimakumullah, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh bahwa Allah subhanahu wa ta'ala menika cinta, seneng, demen maring tiang-tiang ingkang gampangan. Artinya nopo? Di dalam segala sesuatu niku dipermudah, gampangaken, gampangan. Urusan napa mawon gampang. Perkara napa mawon gampang. Tidak mempersulit. Apa maning menawi panjenengan sedoyo dadi pejabat umpama di semua tingkatan, buku tingkat desa, kecamatan, kabupaten, provinsi, sampai negara, niku menawi panjenengan saged gampangan atau mempermudah urusan orang, maka bakal digampangaken dening Gusti Allah. Sawalike menawi panjenengan sedaya niku mempersulit urusan orang lain, bakal digawe kangelan dening Allah subhanahu wa ta'ala. Oleh karena itulah ibu bapak rahimakumullah, adol napa mawon gampangan, tuku nopo mawon gampangan. Artinya nopo, angger nganyang ya nganyang sekedar mawon, aja teritil nemen.
iki biasane buku lanang buwadon. Ana wong pantuku tuku buah wis gampangane. Ana ibu-ibu tuku buah, biasane tuku buah bapak-bapak ibu. Bu. Bu. Sing doyan maring pasar tuku buah-buahan ibu-ibu apa bapak-bapak? Ibu, nggih. Ibu-ibu pantuku buah. Contoh niki. Sing dodol wong lanang. Mas, ki salak regane pira? Biasanya nggak tuku karo nopo nyicipi. Nah, mas, ke salah kergane pira karo ngoceti karo nyicipi dem dimakmi. Salah ke 20.000 bu. Dan ini nggak larang temen dong salah ke saupil upil. Mungkinnya salah ke saupil upil nyicipinnya terus bakal terus enteng telung gelinding iya. Aja 20.000 mas. 10.000 baik, nganyangnya separoh nih. Nganyangnya separoh. Lah yuk, orang oli anggar 10.000. Bukulaknya be orang oli, buru-buru bati. Aja 10.000. Wis tak kurangnya wis, 2.000 baik, kurangnya 2.000. Berarti pintan 18.000. Si nganyang maning. Ayo ngari ngurangi ka secuil temen, paling 2.000. Ngurangi ya paling ora ya 5.000 ayo kowe nggih anyang maning mutenang sal yo karo nyicipi terus lah wong salak saupil-upil kok ora 15.000 mamane ngoten niku terus nganyang maning sampai bakule ya Allah ke wong nggih biasane wong anggar adol tinuku terus kados niku sing dodol kaya rada kepripun rada jengkel apa mboten. Ya lumrahe menungsa nggih, karena wong dodol pengine oleh bati barang sing tuku ari nganyang tritin terus sampai wis nyicipi akeh wis rada wareg kan iki ora sida tuku ya Allah pan tuku salah ora sida tuku dasar wong wadon upile salah entenan nggih iki ngene salake saupil upil diwali kok dasar wong wadon upile salah. Salah ya Allah. Ya gara-gara mboten gampang, mboten kenging kados niku. Dadi ketika kita berjual beli gampangan mawon. Kira-kira anggar panjenengan wis oleh batik didol. Tulis sing anyang wis oleh nganyangan ya agak dituku. Kandegan nganyange driti lho ora sida. Nah, niki sing mboten kenging. Niku anjurane Kanjeng Nabi. Innallaha ta'ala yuhibbu sahla at-thaliqa. Allah Subhanahu wa ta'ala bakal seneng cinta maring tiang-tiang ingkang serba gampangan dalam segala sesuatu. Aja kangelan urusan apa mawon digampangaken. Umpama ana warga pan maring palurah panjaluk tanda tangan, ya palurah gampangan mawon pan bapak sih yuk takoni. Kan katus niki Pak Lurah terus ditanda tangan stempel nggih. Aja ngelangel. Sebab anggar panjenengan ngangel-ngangel sesuatu perkara bakal diangelaken dening Gusti. Dadi hidup ini timbal balik sebab musababe wonten. Pengen digampangaken Allah, pengen dipermudah urusannya kalian Allah, mudahkanlah urusan orang lain niku. Lajeng Gusti Allah seneng atolik, seneng wong sing sumeh. Dadi ibu bapak rahimakumullah, kehidupan niku tajri bil maqadir. Berjalan atas ketentuane Allah Subhanahu wa taala. Kehidupan niku kabeh pun diatur kalian Allah. Dadi kita ora usah syukur-syukur, ora usah susah-susah. Sing penting esuk tangi. Waya sholat subuh, waya panjenengan ngasap, usaha, sing dadi wong tani maring sawah, sing dadi pegawai maring kantor, sing dadi guru maring sekolahan, pun sesuai bidangnya masing-masing, kabeh rejeki wis diatur dening Gusti. Ora usah syukur-syukur. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Apapun yang melata di muka bumi ini sudah ditanggung oleh Allah rizkine. Jadi yang penting kalau jenengan sedoyo esok
tangi. Begitu tangi maca alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Alhamdulillah ya Allah, bisa tangi maning, mripate bisa melek maning, sikile bisa selonjor maning, bisa ambekan maning. Ini kudu disyukuri Bapak Ibu nggih, harus disyukuri. Sebab wonten tiang begitu tangi ora bisa apa-apa. Sikile kaku, mripate merembai, kupinge ora krungu bablas. Tangi turu tapi bablas maringe kuburan. Wonten mriki wonten nggih? Kemutan disampaikan atau wonten sebelah mriku. Niku. Jadi kita harus bersyukur atas nikmat Allah Subhanahu wa taala. Tuli menghadapi kehidupan niku gampang mawon. Wong kabeh tajri bil maqadir, berjalan atas ketentuane Gusti Allah. Sing dadi pejabat ora kena sombong, sebab pejabat niku terbatas paling-paling 5 tahun, 10 tahun. Sing dadi pegawai ya ora kena sombong, sebab panjenengan ya paling-paling pegawai terbatas 50 pensiun. Wong arep pensiun kaget anggere dadi wong sombong. Sing dadi petani ya ora kena sikit cilik ati, petani niku mulia, nggih. Bisane kula njenengan sedaya bisa mangan, mangan pari, mangan beras karena ana wong tani. Sing dadi pedagang, pedagang sing jujur. Aja tuh yang ngurangi timbangan. Wis rezeki kabeh wis diatur dening Allah Subhanahu wa taala. Sing penting wayahe nasab, nasab, wayahe salat, salat, wayahe istirahat, istirahat, wayahe panjenengan usaha ya usaha kados niku. Dadi tajribil maqadir, kabeh wong urip niku pun berjalan atas ketentuane Gusti. Ayam mengerti katus niki. Sing ngasap ya biasa ngasap mawon, tenang nggih. Ora gerusa-gerusu. Ora kayong napa istilahnya ndas go sikil, sikil go ndas dilawani jempalitan. Put. Pokoke panjenengan menurut napa niku bidangnya masing-masing ayo dilakoni apa anane. Bersyukur atas nikmat Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah uripe kula njenengan sedoyo ayem tentrem, saidun fid dunya wa saidun fil akhirah. Allahumma amin. Seterusnya hadis, innallaha yuhibbur rifqa fil amri kullihi. Innallaha satemene Gusti Allah yuhibbu demen sapa Allah arifqa ing alon-alon utawi ati-ati. Fil amri ing dalam perkara kullahu kullihi saben-saben sekabiane perkara. Rahul Bukhari. Jadi Bapak Ibu rahimakumullah, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh mali bahwa Allah Subhanahu wa taala mencintai orang yang hati-hati dalam melakukan sesuatu. Ora grusa grusu, ora gugup-gugup, ora nopo niku kayong serba pengen instan. Ngerti instan? Dengaran instan itu serba pengen serba cepet. Ya cepet ya sae, tapi aku kudu nganggo aturan, ngoten nggih. Dadi menghadapi segala sesuatu niku nggih sing ati-ati, perkara nopo mawon bermusyawarahlah. Panjenengan sing keluarga musyawarah karo keluargane, kali istrine, kali suamine, kali putra putrine, mau memutuskan sesuatu, wasyawirhum fil amr, bermusyawarahlah dalam segala macam perkara. Sing dadi pejabat musyawarah karo bawahane, sing dadi atasan musyawarah karo keluargane sedoyo, kabeh anggar dilakukan dengan hati-hati, dengan kita bermusyawarah, insyaallah apapun perkarane, apapun masalahe bakal bisa diudari, ditulungi dening Gusti Allah. Dadi sepindah maneh. Wong urip sadelat ngalam dunia niku paling-paling sawetak 70 tahun.
aja super-super, aja susah-susah, kabeh wis diatur dening Gusti. Kula mboten nyangka pandadi wong tukang ngomong, ora nyangka nggih. Panjenengane ora nyangka amin pandadi carik pandadi lurah, kabeh lak asing nyangka wong kabeh niku berjalan atas ketentuan wae Gusti Allah. Tapi wonten dalane pengin dadi wong sing pinter, kudu rajin belajar. Pengin dadi wong sing sugi, kudu rajin nyambet gawe. Kudu rajin usaha. Lajeng dibarengi kalian doa. Sebab napa? Addu'a mukhul ibadah. Donganiku intisarine ibadah. Dadi nek kula njenengan sedaya usaha tok lakadongane niku kurang sempurna. Wong kabeh niku sing nentuaken Gusti Allah. Apapun usaha kita, apapun aktivitas kita sebelumnya dibarengi dengan doa runiyin. Salah satu contoh kita diajari oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalikane medal saking griya maca donga bismillahirrahmanirrahim wala haula wala quwata illa billahil aliyyil adzim. Iki salah satu donga jenengan aktivitas medal saking griya maca bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim kulo niki tawakal kalian Allah, pasrah kalian Allah. Wala haula wala quwata illa billah. Tidak ada daya dan upaya kecuali pertolongan saking Gusti Allah. Panjenengan medal saking griya dibarengi doa kados niku, perjalananane ayem. Dilalah dipun paringi slamet, dislametaken dening Gusti Allah. Pun aktivitas teng luar rumah, lajeng teng griya panjenengan sampun kesupen, salam rubiin. Ketika masuk rumah, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah rumah sepi, anggere rumah sepi salamnya beda. Assalamualaikum wa ala ibadillahis sholihin. Keselamatan untuk kita dan hamba-hamba Allah yang soleh. Jadi jerone ana malaikat, wonten sinten mawon, itu sing jawab nggih, jawab malaikat. Iki anggar jerone sepi. Jerone wonten tiange assalamualaikum warahmatullahi. Begitu pun salam jawab nggih, kemudian panjenengan mlebet teng griya jangan lupa bacalah surat Al-Ikhlas. Atau surat apa Bapak Ibu? Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Minimal ping setunggal. Niku anggar purun katus niku pan metu donga, begitu manjing maring umah panjenengan salam, lajeng purun maca surat Al-Ikhlas. Insyaallah riyone adem ayem. Dipanggoni ayem tentrem, rezekine kathah dijamin dening Gusti Allahumma. Apa maning sadurunge panjenengan aktivitas doa salat sunah duha, salat sunah duha walau rakaatain, walaupun hanya dua rakaat. Usolli sunnata duha rakaataini lillahi ta'ala. Sawise Fatihah macane surat surat apa? Wasyamsi wa duhaha wal qamari idza talaha. Sarampunge rakaat pertama. Rakaat kedua sawise Fatihah wa duha wal laili idza saja. Sarampunge. Berniku panjenengan donga, ya Allah mudahkanlah segala urusanku, mudahkanlah dalam mencari rizkiku, berkailah hidupku, lan lindu-lindune. Umpamane mboten saged basa Arab kados niku. Angger saged Allahumma inna tuha'a tuha'uka wal baha'a baha'uka wal jamala jamaluka wal quwata quwatuka wal ismata ismatuka. Terus Allahumma in kana rizqi
fis samai fa ansilhu wa in kana fil ardi fa akhrijhu wa in kana musyran fa yasirhu wa in kana haraman fa tahirhu wa in kana ba'idan fa qarribhu bi haqqi tuhaika wa bahaika wa jamalika wa quwwatika wa qudratika wa ismatika atini ma ataita ibadakas solihin. Angger pun kados niku modal saking griya, insyaallah rezekine barokah halalan thayyibah melimpah ruah. Allahumma amin. Jadi Ibu Bapak rahimakumullah, mulai aktivitas donga duha rumiyin salat dua rakaat. Angger saged niki sampai 12 rakaat. Atau kaya maka temen-temen rolas rokaat ya. Rolas rokaat pirang salaman. Pinten? 6 ya, 6 salaman. Kanjeng Nabi dawuh, man sholat duha isnatai asyrata rokaatan imanan wahtisaban kataballahu lahu alfa alfi hasanatin warafa'a lahu alfa alfi darajatin wabanallahu lahu baitan fil jannah waghafarallahu lahu dzunubahu kullaha au kama qala Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sinten tiyang ingkang purun nglakoni salat sunat dua sampai 12 rakaat? Ya Allah, 6 salaman 12 rakaat. Lakonane niku imanan wa ihtisaban. Karena iman maring Allah lan ngalap ganjaran saking Allah Subhanahu wa taala, ai ikhlason tegese ikhlas. Lakonane iman lan ikhlas karena Gusti Allah. Kata babbahu lahu alfa alfi hasanatin, maka Allah Subhanahu wa taala niku nyatet tiang niku beribu-ribu kesaenan. Wa rafa lahu alfa alfi darajatin, lan Allah Subhanahu wa taala bakal ngangkat derajate beribu-ribu derajat. Wa banallahu lahu baitan fil jannah, lan Allah Subhanahu wa taala bakal bangunakan umah nang suwargane Gusti Allah. Wa ghafarallahu lahu dzunubahu kullaha, lan Allah Subhanahu wa taala ngain pangapura atas segala dosa kula panjenengan sedoyo, kabeh dosane dihapus diampura dening Gusti Allah. Niku anggar purun lakoni salat sunat duha pirang rakaat? Hah? 12 rakaat utawi 6 salaman. Nah, kaya ngake temen umpama nggih, kaya wis gugup kan maring pasar, kan maring sawah, kan maring kantor, ya wis minimal 2 rakaat. Sing penting istiqomah. Kados niku Bapak Ibu rahimakumullah, insyaallah uripe kula jenengan sedoyo bakal dados tiyang ingkang saidun fid dunya wa sa'idun fil akhirah, bahagia dunia akhirat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Rabbi fa'anfa'na bibarakatihim wahdinal husna bihurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minan fitani ya Rasulallah salamun alaih ya Rabbi ahsani wa daraji atfata rotan alami ya uhailan juhdi wa Rabbi fa'anfa'na bibarakatihim wahdinal husna bihurmatihim wa amitna fi tariqatihim fa'ati minal fitani ya Rasul lamma salamun alaik ya Rabbi ahsani wa daraji anfata
ya jirabal alamin, ya uhailan judi wal karami, rabbi fa'fana bi barakatihim, wahdinal husna bi hurmatihim, wa amitna fi tariqatihim, wa mu'afatihim minal fitani, ya Rasulallah salamun alaih, ya Rabbi ahsani wa taraji ahbata, ya jiratan alami nal juti wal karami. Al-Fatiha. A'udhu billahi minash shaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aghnina bil ilmi wa sayyina bil hilmi wa aqribna bil taqwa wa jammilna bil afiyah, ya arhamar rahimin, arhamar rahimin, arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu alaihi wasallam.